Tok budi wae. ومنها أن تتفكر nggih. Eling-eling nggih, pokoke wau nggih napa, sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk apa itu? ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم, tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho mbek qodo qodar. Itu kudu ceria. Lho, kula sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek qodo qodar. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ora iso susah. Di murid kowe ora jelas ora iso susah. Saking apa? Nah, kiai kan susah. Aku di murid wae, Gus, tuwa piye kita yo ora jelas. Aku goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji go kitab wis hebat. Ana wong ngrungokno ngaji wis hebat. Ana wong ora paham tekone majelis wis hebat. Lah, nak paham teko kan wajar, kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ana penikmat ngaji paham biasa, ini gak paham kok teko. Wae guyu iso. Guyu iku hebat iku, hebat hebat. Hebat. Nah, ana menteri dilantik guyu wajar, wong ora menteri ra apa kok guyu guyu. Iku kemungkinane loro, saking waline saking gendenge wis pokoke seneng iku ibadah. Mergo sifate wali iku لا خوف عليهم ولا, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho, kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggere eling, saya ada ya karena Allah dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan itu piye? Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah, ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah, anak putuku ya tetap pangerane Allah. Engkau cicit-cicitku pangerane Allah. Selama pangerane Allah, Allah itu al-kafi, zat yang mencukupi. Allah ar-razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu al-hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ra makomi. Carane ngene, tak warai sithik, kudu niru. Peksa, nek iso niru peksa. Allah itu kalau punya sifat itu namanya صفة لازمة, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan menteri keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya Al-Hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal أكرم الناس، خير الناس itu Rasulullah. Pernah ditinggal sahabat خير القرون. Pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudin. Katakan dicekel Kemenag sing ngurusi agama mergo digaji. Dicekel mubalig sing ngomong buanter agama mergo disalami template. Tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah Al-Hadi, yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini, agama tetap jalan. فإن الله تعالى وصف ذاته بأنه الهادي, karena Allah mensifati dirinya, saya ini Al-Hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ya ada. Di Bali itu saya punya banyak santri. Orang Bali. Iso maca Muin, khusyuk ora karuan, orang Bali, bedina ora wong udo. Khusyuk ora karuan. Kadang wong Gunung Kidul ora wong udo ora khusyuk ya akeh. Lho, mergo pangeran ora iso diatur. Kalau di santri Bali, tiap romo itu men astagfirullah. Pinggire wong ping pirang astagfirullah wong pinggire. Kowe sing wong Gunung Kidul dolan Bali. Sebelum sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon, ana wong haji nangis ning multazam, kan apa ke nangis. Dene ning Gunung Kidul kan ra tau wong ayu, bareng ning kono wong Pakistan, wong Turki ayu, dekne nangis, jebule sing elek bojoku tok. Mangsa kowe kan nangis dosamu dol dol jebule. Jebule gak nangis dosane, nyesal dene. Ngomong iku dibenero tangga-tangga nih, kanjen kabeh wong Indonesia, saya ayu wong Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho, malah saya Indonesia dianggap elek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan ayu-ayu. Sing wedok akhirnya krungu. Kabeh yo ganteng, sing elek yo kowe tok. Enak ya darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo elek. Enak ae. Makanya haji itu Pangeran ngeling nong haji apa? فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Haji nyen ibadah sing didesain Pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah, sholat kan kadang sih dikai satir. Nah, ya sholat kan partai-partainan, nah model sitoke wong wedok kok guri, sing lanang kok ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya coba takokno, hadisnya kebutuhan niku mau. Aneh-aneh gelem salate sampe takono. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke, mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Bar saya bantah-bantahan padha ngangguri ra bar. Kula kan sering takoki, nak cara jenengan sebuti, aku ora Pangeran, aku ngukumi ora ono gunane. Engko jangan-jangan aku fanatik jebule Pangeran ra apa-apa. Kok ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, selalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram tuh perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa Pangeran uji nyali? Lho karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek ayu wajib buka wajah. Lho kula dikonco kiai, "Gus, kula niku meh kecelakaan." Tak takoki apa? Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampai ngambung, pas cah Pakistan ayu pas ngambung. Iya. Kiai, kiai tenan iki. Cara kula ngambung, Gus, gak kena waktu. Wes wes mulai mendingan Pangeran mulai beda wong gitu. Ini bedane pas ning Hajar Aswad. Lha Pangeran oleh gocol kancen ngono فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. في iku dzaraf. Jadi potensi ngambung wong wedok iku ya في الحج ing dalem haji. Potensi ngeluh ke bojo elek ya في الحج. Mulane kesunatan Indonesia harus kaji bareng bojo perkara yakin. Wes oh tetap sadar ini. Mas artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho iku. Wong Turki kula nate dolan teng tiang teng toko Turki, iku penjagane lanang-lanang ganteng. Ning Indonesia jelas dadi artis. Terima pembantu. Pancen irunge bener, jedesane bener kabeh. Lah tapi kena ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Mulane terus do nangis, tak takoki masa aku wedi Pangeran jebule ngenes. Jadi Pangeran ku unik, beda wong ku unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Nggak usah aneh. Wis Pangeran ngono kersane. Mulane فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Syaratnya haji ku nak kepen ditampa jangan melakukan kefasikan في الحج saat di dalam haji. Yo mau. Lah wong tawaf kok dadi sitok. Lho kula ndek kanca, wong iki kiai pas haji kula haji plus. Niku nangis, tak takoki, "Kenging napa jenengan nangis?" "Aku rong tau, Gus, salat gurine bokong wong wedok. Saurip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye, Gus? Gus, salat tuh ning gurine. Kan lanang wedok dadi sitok nek krodit. Nak umroh mungkin rapati krodit. Nak lu musim haji kan kadang nak sujud ya pas ning bokong wong wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngeluh." Nangis wong iku. Piye gitu? Wis krodit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok gak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf salat, bar tawaf salat, tetep akhirnya kan krodit. Ah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisah ora iso tetep. Pemenang kena wong si lanang wedok dadi suwitok sak rombongan niku 4000 2000. Askare sing kegiles. Lah sing wong Indonesia ya ora gelem. Wong bojo muk sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi sing wedok kon kan tetep ora gelem. Wong bojo muk sitok dipisah iku piye? Selain wedi ilang napa? Akhirnya ya polisinya sing kalah karena kan atau tukaran mbek askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham, maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah aku piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Oh, iya. Dia celek sitok kok pisah, jadi mesti maklum. Jadi eleng-eleng ya. Jadi Pangeran itu unik, iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno fil ibadah iku ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji niku. Nah, ora coba piye ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi sitok. Wong kula bar tawaf jam 2.30 tawaf untuk wong dihir, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku gaduli bojone, Mus. Tawaf 2.30, tawaf ifadah, tawaf rukun. Lah nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan macak ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter, ujug-ujug ku melok rombonganku. Nganti aku bar saiki ku ujug-ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis gak iso bahasa Indonesia, wah matekno wong. Berarti wakeh kehilangan bojo, mergo katut ngarepe ngono. Lah akhirnya tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Madzhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ikhram gak nyekel bojo, bojo wedi hilang. Akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf madzhab Malik ono madzhab. Ono madzhab kok paket khusus sih. Bangunnya pulsa apa? Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki madhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf bojom cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok, jare mboten angsal, Mbah, batal. Khusus khusus. Ya dadi kiai iku ya nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para Pangeran wae. Ya aja niru. Ayo, rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak, digandeng gak? Batal to ora? Ayo, batal to ora? Batal to ora? Cara mazhab Syafi'i kan batal. Akhirnya jadi intikal mazhab. Wis mbok iso intikal pakete apa? Dadi tawaf tok. Kok nang Indonesia balik neh. Wis repot. Mulane wong ora usah gedeng kubu sebelah darane nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedhingi kaya apa kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mulane ngaji ku sing luas. Kaya aku lho dadi wong alim keren. Maksudnya iku roh mazhab ya ora bingung. Mbok saking dableke, mbok saking alime ya ora roh. Mulane sampe Gus-gus Jawa Timur nak gojlok, wes musa Gus Bak repot kabeh sah. Aku sak uni-unimu ngono. Engko wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku ya piye ya? Misalnya kowe fanatik nyekel bojo batal, engko ujung-ujungnya nak pas haji tawaf, kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sampe nyekel. Gak umumnya wong Indonesia anak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing engkek-engkek kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan yo ilang yo resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong wedok nak ayu kan sing tertarik nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya, meskipun kita ada ijma. Artinya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan awla mastumun nisa itu maknanya apa? Jima. Karena sekedar megang tidak apa? Batal. Dan itu diikuti Muhammadiyah sebagian firqah dalam Islam. Makanya ora usah gedhe teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal. Karena kata Imam Syafi'i itu istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah. Ya berarti ya ibu, putri kan hanya 7 itu. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum. Sebenarnya hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Berarti 7. Nah wong Jawa ngitung mok 4. Ya nek cara wong Arab iku 7. Berarti kan ibu ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bulik dari bapak, bulik dari ibu, ponakan dari saudara lelaki, ponakan dari saudara istri perempuan. Makanya aku ngomong nak jane cara Indonesia mau papat, wong Arab darani 7 mergo bulik iku bahasa Arab nak ko bapak ammah, nak ko ibu kholah. Paham ya? Ponakan nak cara Arab ana banatul akhi, anake dulur lanang, ana banatul ukhti, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponakan, berarti kan bulik mbek ponakan ngono wae cara Indonesia ki. Cara Arab ammah, kholah, banatul akhi. Ya, mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane papat tenan. Mergo bulik ponakan, iku entuk wong papat. Ya bulik cek min jihatil ab, cek min jihatil um, ponakan cek min jihatil akh, cek ukhti. Tapi cara Arab iku ammah, kholah. Ana ponakan kau dulur lanang, ponakan kau dulur wedok. Mulane dihitung loro, wa banatul akhi. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Lah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponaan, bulik, bude tidak batal. Nah, istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah. Berarti statusnya ajnabiyah, orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang lain. Nah, karena berstatus orang lain ini cara Imam Syafi'i membatalkan wudhu. Paham gitu dong ya? Itu cara berbeda. Jadi yang nggak membatalkan wudhu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram di nikah. Nah, berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya ada Kanjeng Nabi fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi ya, orang lain. Buktinya orang lain lagi, nak kowe mati, idahnya selesai, ya oleh rabi meneh. Engko bojo keduanya mati nah ya rabi meneh. Makanya nggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti. Sing jelas gak melok sing neraka gitu. Dan makanya cawe itu ya enak. Misalnya Rabi Ruhil mlebu neraka, Rabi Mustafa mlebu neraka, Rabi Kefuat terakhir mlebu swarga, ya melok Kefuat. Lah apa melok sing mlebu neraka? Lah wong wedok iki sapa oportunis sapa? Takoki Pangeran, ki bojone sapa? Sing swarga sinten, Gusti? Lha kok Fuad nggih niku mawon. Dadi wedok ya ana enake kok karek milih kok siapa. Engko nek swargane beda kelas ya milih sing dhuwur. Ya dadi wong wedok ya ana enake. Nah, tapi kita-kita sebagai wong alim iku nak ditakoki, "Gus, kalau saya haji gimana?" Bojom cekeli wae, pas tawaf iku intikal madzhab. Jadi kita ini unik. Fatwa intikal madzhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus itu ya nama wong Indonesia ora. Makanya alhamdulillah kita ini apa ditunggoni wong alim-alim. Sampai intikal madzhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madzhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, au lamastumun nisa itu kan khitab pada subjek. Subjek gitu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan au lamastumun nisa khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini, wahai orang-orang yang beriman, jika kamu pelaku, ya jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising, maka wudhu kamu batal. Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu, maka yang batal ya pemegangnya, bukan yang dipegang. Misalnya gini, saya bilang kamu, "Hen, kowe aja ngambung cawe wedok ayu." Ketika Ruhin ngambung, sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung Ruhin ku isin lho. Nah, kan gak mungkin aku mending ini. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi. Ono wong ayu ning bis, Ruhin gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, dengan kamu polisi syariat, yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung. Meskipun Ruhin iso berdalih salah mayu. Jajal kowe elek ngono. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan أو لامستم النساء وهذا الخطاب موجه للامس yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya? Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin wong diambung ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira misalnya cocok ra cocok tetap jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kenapa? Wis ngene, misalnya gini. Ruhin wong hipersek, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, ayu. Kira-kira dia dikrasa ta ora? Sengaja entuk objek. Jawab. Lho, angen-angen kowe aja mikir ngono. Misale ya Ruhin, Mustafa lah, khusuk lah. Kowe bos, kowe terus digandeng wong wedok Turki ayu. Krasa gerjel ta ora? Kayak objek lah, kayak objek lah. Krasa. Maka karena tadi, makanya pikirnya Imam Syafi'i لاستراكهما في اللذة. Meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju toh? Mungkin uteke udah mesum. Ya oke, coba wong elek kan. Misalnya terus kowe diambung wong Pakistan ayu. Krasa gak? Oh, eling selawase urip ya. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatal pisan Mbak Imam. Nah, ngono wudumu ya batal pisan. Kena apa? Lah kok ya krasa kira-kira gitu, Pak. Madzhab siapa? Syafi'i. Jadi nah, tapi tadi ya saya ulang lagi, khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita. Saya pernah tanya Mbah Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama apa? Perempuan, maka rata-rata disuruh intikal apa? Mazhab. Tapi setelah itu kembali lagi ke mazhab apa? Syafi'i. Jadi itu. Jadi maturnya mbek Pangeran, Gusti, intikal semen. Nah, Imam Syafi'i jek urip ya pamit, "Mbah, sepunten ya, Mbah, niki darurat sipil ya. Darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan mazhab napa? Jenengan." Karena memang nggak mungkin, nggak tersentuh. Wes sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai kaya kula, kadang-kadang wong wedok iku luwih nyaman awor kiai. Lho, kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tuwa yo gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya apa? Ya uji nyali tenan, sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" "Gus, kula nak urusan ibadah seneng ambek kiai." Waduh. Wah, matene wong tenan. Mane dadi kiai ya abot, Mus. Mulane rasah dadi kiai gede. Kowe iku penggemare kadang wong ayu bareng, repot. Kiai cilik kan penggemare rapati ayu biasa. Coba gede. Tapi nek level ya wis piye meneh, level wis wayahe. Serepot. Wis, Pangeran kersane. Wis.